mboten kenging. Nek kalih kula jenengan napak-napake punglu. Mbak kula nggih diobrak-abrik. Lah aku awak-awak nek sing kuwi. Wah, jan istimewa banget. Wilujeng dalu jeng sing Florian ki sing putih nggih penake. Ingkang sepuh napa ingkang lem? Menawi panjenengan jeng Apri. Nggih, ingkang cantik, ingkang wedok asli. Nek sing wedok mondo-mondo niki. Nggih, wilujeng dalu jeng Mimin. Sing sepuh mawon sing riyen, sing nom dikerekne. Sing suwek riyen. Suwek ora suwek. Sek. Wilujeng dalu Mbak Linggo. Wah, suarane nek merdu masane. Menawi babakan pasuryan kula kalah cantik kalian sinden-sinden panjenengan. Ning nek urusan attitude saya tidak bisa dikalahkan dengan mereka-mereka. Coba golek wong wedok umur 48 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan nek ratu. Kehormatan kae SMP diotong-otong sapa-sapa gelem lho kula niku lho. Atas kula kondang ya ayu ya bondo bandu ya sugih apa duwe. Kok Pak perangkat pengen ngayunke kula dalang-dalang pengen ngayun kula ora gade-gade kula. Oh, mergo kula emang nek karir kula hancur. Oh iya. Kene ngapa kowe sakjane kok isih prawan? Mergane kowe ora kena digunakake, odalane buntu. Ya piye carane direka daya kok ya. Iya. Derek sowan Gladi Wano, Mbak Linggo Mak Cangi, timun rungkuk jaga imbuh, kula pitados singgen-singgen mumpuni sedaya. Ya kula dadi pelengkap penderita mboten dados menapa. Waduh, nggih pun ngaten to. Ngoten niku jenenge ngasoraken diri mboten sae. Lebih regang lek panjenengan wonten. Asli iki dalem saking Ladan Klaten Jawi Tengah. Trah Klaten nggih. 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 Sampun sawetawis dangu nggih wonten napa niku teng seni ngoten iki. Nggih gangsal 11 tahun kirang langkung. Saderenge ngaso dadi sinden dados kula TKW. Oh. TKW apa? Tukang keruk wedi. Tak kira lah tenaga kerja wanita. Gawean apa mawon tak kalah ra mboten dados menapa to ya. Sinden yo ada masanya, penyanyi yo ada masanya. Apa jenis kembang piat radio ku aku ya lunjak-lunjak aku guyu putune to. Sesuk istiqomah ning omah, ngladeni bojo, bojone kancane, bojone dhewe. Ning omah ngopeni putu, kok nek putune kong njaluk kae kong gundulmu. Ya uti yo aku nek kok iki. Nesu wae. Kula nyawang Yoga Wirapradana penyanyi nika pengrawit jan luar biasa. Pripun lek saking kita nompo ngene hawane rahimku langsung keram lho. Rahimmu kok anu banget to lek subur banget to. Subur aku wedok fertil kok. Lagi iro Yoga ganteng kok. Bayine wis metu sikile ora. Nek sikile kudune kukune, kirana kuku. Iki abraku dhewe. Panjenengan Klaten nggih sing iki. Klaten nggih. Menawi Mbak Apri? Nggih, kula di saking Klaten, Mbak Linggo Mak Cangi. Nggih. Klatenipun ingkang Klaten pundi? Kula saking dukuhipun Landang, Desa Tempur Sari, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Klaten. Oh, nggih. Ampun peputra. Kula nggih. Dereng. Pangestu panjenengan nembe Gerbini menika. Nembe meteng 3 sasi. Ya karo wong apa gendruwo? Ya karo wong. Tak presake dia Bu Bedan anake lanang. Ya syukur ana generasi penerus. Iya jarine gur dielus-elus karo Bu Bedan ngene. 3 sasi kok ngerti nek anake lanang. Aku ya takok Bu Bedan kok ngertos anak kula lanang. Bulake terus-terus kayak kuwok le. Bedane omahe ngendi kok ngelurus-lurus nggon aku. Biasa Bedan kok pada kali nuju. Biasane nek roh anak lanang wedok niku di GMS niku lho. Kok GMS? USG. Kok GMS. Kok kaya sound system. Perdana menika kolaborasi kalih Pak Eko. Suatu keistimewaan dan kebanggaan tersendiri. Rasamu piye, Lek? Mongkok. Mongkok rasipun bombong mongkok. Neng kene iki sing ditanggap Mimin Angga Inggi. Mimin Angga Inggi pringganing Kas Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jenengmu. Apa artine? Ono. Apa?
kusumane ngayu ki strain motor mbek sing madu. Ah. Mimin angga inggi ki demit-demit sing manggone nggon banyu. Terus Pringganing tias ki mamahku lek nglairke nang ngisor wit pring. Oh iya. terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Mas Wardana. Wardono iki waria dodone ra ono. Lah kok ki eneng kali? Iku nggo nyepaki kono ana tukang son sing dilakukan. Yo, wong tukang son iki teko sik dhewe mulih keri dhewe. Saweran sok kebagian sok ora kok nek tak upahi iki yo ndak ra semangat. Nek lepo nyandang apa kesusu piye kok susumu doyong ngetan ki? Gagal, soalnya tekan kene ajek nganggo bak Susari to. Ora ono wong manggake, ngerti aku bocah amat poso to ngono aja. Perene sarungan kok. Derek Padahal paling karo Pulo ngerali kok. Oh iki Mbak Mimin arepe tak aturi Mas yo. Iya tak aturi Mbak kok sarungan badan. saiki pun cantik ta sak menika. Oh nggih. Beda. Cantik niku mboten namung saking rupa lho, Cek. Jadi dari penampilan aura itu juga bisa dikatakan cantik. Kadang-kadang wongnya nek sing rupane ayu ning ndak nyenengne. Membosankan. Nah, nek panjenengan iki nuwun sewu bocorane pas-pasan. Pas-pasan sedengan. Ah. Ning disawang ketok. Ketok nyenengke. Iso anune ya lek iso tak temungkak ngono ya. Nek April iki rak suntik putih, anjune mergo suntik putih. Oh. Nek kula kan air wudu. Oh. Beda. Nek air wudu ku urusane ning kanane, nek kan Oh. pikir duniawi. Oh, berarti kowe wudu. Nah. Wudu ki mesti salat. Insyaallah salat. Lah kowe nganggo ruko apa sarung? Nek soal akidah ya iki kudu diluruskan. Heeh. Nek salat aku sing bisa lho. Siji ngomongin negara, Nggih. ping pindho ngomongin agama. agama Kudu kudu hati-hati. lah ya. Ah. Nek masalah salat ibadah ibadah. Heeh. Ya mesti nganggo sarung. Ning motive tetep kembang mawar. Motif kan sak sae kok. Iya, iya, Kok iya. mawar kok polos ra masalah. Sing penting Penting suci. kok aurat. Oh. Anjing. Walah. Oh, derek ndedonga kagem desa Moyo Keten. Ah, nggih. Moyo keten. Nggih, moyo keten. Mugi-mugi sansaya dados desa ingkang rembaka. Amin. Tinebena saking memala lan sukersake. Nggih. Sak sampunipun ngawontenaken naticara dalu punika. Bersih desa. Bersih desa, pinaringan dirga yuswa rezeki lancar. Putrane soleh-solehkah. Heeh. Garwane saca gemati. Sing maune ngeslot leren ngeslot. Sing bedina mancing ya mancing kala-kala sing nggo pisang. Sing mir enteng tangan karo bojone saiki disuda menika KDRT. Oh, nggih. Nah, sing lirak-lirik karo sing bojone ra kopen ngopen bojone kancane kuwi ora etuk. Bojone dhewe ra kopen kok bojone kancane durus. Ngurusi bojomu ra oleh ngurusi bojone kancane. Tek Tegal tek sawah ngono carane. Lah tentang bersih desa niku lek manut pengertian panjenengan pripun, Pak? Iki Bersih ora desa. ngomongne keadaan mergo pas hajatane Nggih. bersih desa lek manten kan yang jelas Nggih. dadi keluarga yang sakinah Nggih. mawaddah warahmah. Lek hitanan yo dadi priya sing dewasa. Nggih. Lek bersih desa. Nek bersih di menawa kejawi ngresiki lingkungan, Ah. kudu ngresiki ati. Pemerintah, Pak Lurah, Pak Kepala Desa, perangkat pemerintah, infrastruktur dibangun, paribasanya apa dibangun. Nggih. Ning nek atine rakyate kuwi isih suudon, pikiran elek, isih elek, menika ya ora prayoga. Mula resik lingkungane ya resik atine. Yen pengen guyub rukun sak warga, syaratnya wonten telu. Apa lek siji? Siji, jangan berburuk sangka dengan tetangga, saudara, perangkat desa dan sak kiwa tengene. Oh iya. Dan sing husnudon. Ya. Jangan seudon. Ngaping pindho. Nomor loro, aja ngonceki eleking kanca tangga sedulur. Oh. Gitu. Nggih, masukan ini. Gajah di pelupuk mata dak tampak, jarum di sebelah lautan nampak jelas. Oh iya. Mongko boroke dhewe ya akeh. Oh nggih. Lah. Bener-bener. Sing nomor telu, aja natoni utawa menyakiti hati tangga teparo sesamamu. Bibir bisa memaafkan tapi mulih ki rasane ati tatu pinggir kok bisa bertahun-tahun. Wih. Jadi Berarti ati jangan itu husnudon, jangan seudon, Neng jangan husnudon. sing husnudon. Nih, niki lho istimewane Mbak Mimin. Lah panjenengan napa jejale? Lah nek kula kan gendel Mbak Mimin, mergane Mbak Mimin sing pengalaman kata sing pun kagungan predikat. Predikatipun banci syariah niku nggih Mbak Mimin niki. Kok gawe ukara dhewe. Ya sakit-sakitipun, sakit-sakitipun. Sampun tepung kalian bapak kadesipun. Kalau sapa? Bapak Hari. Sampai usul kula wonten Pak Hari. Turun kula kula. Sampun ngesaken
lagon mau. Dibuka rang nang. Heeh, kuwi dibuka sik, Lek. Iya. Mbok ralik piye pates. Ya bener 48 kok. Lah nek ning Walah. Iya, cantik kok Jeng Mimin karo Jeng Apri. April iku cantik duniawi. Telek. Jadi ireng sithik putih, raine dongo sithik diselepke. Dia takutnya sama matahari, takutnya sama sorot lampu. Takut dia jelek. Oh iya. Niki cantik duniawi. Nek Nek kula wedine ora karo panase srengenge, wedine karo panase geni neraka. Wah. Tindak laku tembung sak tembung kudu dijaga. Oh iya. Sampeyan aku Jeng Mimin sampeyan wis tau ulang berarti ya. Sampun. Wah, Mulang ke kene iki. Jakarta toh? Neng Mekah. Oh, alhamdulillah sampun tahun kepengker. Umroh napa haji? Nembe umroh, doanipun saged haji Ji. Nggih. Panjenengane haji kira didangu kok. Haji sing cepet niku rada mahal, jenenge Puroda niku. Nggih. Nggih. Kula daftar mboten ditampa. Lah nggih kalau gini napa visanipun mboten mandap. Mergo ditampa napa dereng cukup anune nyecek. Mergo ndak duwe duit. Oh. Lah kowe umroh ae, kowe engko nek haji, kowe engko jenengmu ora ganti. Apa? Ora apa nek umroh kan ora disebut hajine. Nek kowe kan nek haji dadi Haji Sukimin kowe engko. Apa kuwi? Jenenge asli. Oh, Sukimin to iki. Ya le panut. Ora, serius. Warga mriki ben ngerti. Jenengan asline sinten, Jeng? Ngen KTP. Oh iya. Anu paringe bapak kalih ibu. Nggih. Romo kalih ibu. Nggih. Sukimin. Nek mereka anu lho, mereka namung Romo Kanjeng Romo kalian kan Indra tasih trah Kraton Surakarta. Darah biru. Darah biru. Kowe nyamura laku dadi wong sudra. Dadi wong cilik, dadi rakyat jelata. Nek nganggo jeneng ningrat kan kok konangan. Nganggo jeneng desa Sukimin. Ben kowe ngerti arus bawahe kaya ngopo, jeritangise wong cilik kaya ngopo. Jangan asal bapak senang ABS, ning turun ke bawah. Oh iya. Penderitaane masyarakat kok sing dibutuhke saiki apa? Oh iya. Lah menika dados Kanjeng Rama ngaturne dene mung nggo sakipa Sukimin kuwi jeneng Samudana ki. Oh. Lah upama jeneng darah biru upama jenenge napa? Niku mantasan Widyawati tetungguling waranggana muslim kanang kenyon iki. Iya. Lah Jeng Apri, jenenge Apri sinten? Kula Panut Wibisana. Sapa, Mbak? panut. Panut. Pagi. Oh alah. Ana napa ora nak diwaos. Dipekake Mas. Monggo Jeng. Saking Bapak Kades Moyo Keten nyuwun lagu Sesideman kagem semua masyarakat desa Moyo Keten. Transparansi dibuka. Lagun menika mangke dipun aturaken Mbak Mimin, Ji. Ingkang satu Sulistyon Warni esen mujiwat nyungging lating rontoke cejantung para priya lah. Neng kok sayange lanang. Oh lho. Kepet elek ya. Dibaca nak dibaca. Dibuka wis diwaca kok. Bismillahirrahmanirrahim transparansi. Alhamdulillah. Kowe aja njaluk saweran. Ora kok. Nek nak dermis ya ora apa-apa. Malah men. Ayo pira? Dianuse. Atus ses. Kok 300 piye lho? Kowe iki kok 300? Jitek loro telu papat gelah 200 ki lek. Gang 100 dipasarke adik-adik, anu adik-adik. Serta kanggo kowe. Napa? Wis suntik kabeh. Ya Pak jarang. Bendera kok Bendera kok enggak lah, Ji. Sinambi tetembangan. Jek pamungkan ya dicaos sisik. Oh diluwengaken. Lah jek engko nek Monggo. aku engko adik-adik iki jumeneng aku ya kalah cantik, kalah pamor. Oh. Kalah wedok barang kok, Mas. Iya. Kesanipun diaturaken rumiyin nggih, Mbak. Nggih. Sak dipun bawani to? Isi. Ah iya. Niki belajar ana kok ora bener tak benake lah jenenge bocah amatir kan kok ora dimbani. Lek telek. Perlu dituntun. Lah jek. Men ana tongkat estafet. Kok pinter aku, ayu aku, mumpuni aku, intelektualitas aku kan mbok gawe apa? Ayo gagal belajar. Ayo nak. Ayo. Mimipane. Wah, tepuk tangan suwatene hebat banget iki. Iki dereng dayune. Lah ayune ya kok makantar-kantar. Handere sampeki. Mikir 2 meter.
Iya, ora menghargai kanca-kanca sound system audio. Ora sing ngono, tak doke iki ben awar kancane suarane. Men dolan to. Men interaksi anjang sana. Piye? Bagus. Kang oleh budaya. Sawan menyang budake. Wis ora mondo-mondo rek ngono ya yo. Ngono. Ya aja muni banci ngono kok. Dikalah. Ora. Ayo kowe saiki dari senior. Iki kon pak bagian sing susah kowe rada selek. Iya. Munduran. Oh iya. Kersanipun pilah. Oh nggih. Sing ijek belajar karo sing wis profesional sih. Profesional. Nyutinanipun Kang Mas. Sing dene rada budek, Mas. Sing apa gendar ki nyawang aku karo ngeleki duwi apa ya ya. Sampai mawon Mas kita kerja kita profesional. Sampeyan kok yo ngerti sing ngenter iki ACDC kok panjenengan. Nyawang kula kok karo ngeleki duwi. Kowe arep ngidoni kowe ya. Celanane sesak Mas lho. Sesak celana. Kowe rada katakan lho, Tru. Sawangan ngono. Sampai mawon Mas kula ora gage kita bersaudara. Mas, duga-duga ki pakmu gede kok, Mas. Alan-alan lho, Le. Jono, Klaten kene perjalanan 5 jam kok swara bosok dipamerke. Coba prajane Pak Eko. Pak Eko dalammu pun kok bintang tamu sane bosok. Apa meneh lagi perdana deh. Perdana, paribasan kowe carane juga penggali ndudut atine para wadon Tulungagung. Pak Hari. Ini usaha lho. Bener kok yo banteng lho. Ngaruwes ki mawon lho. Ketok lanang Kaya kesangetan lho menika kaya. Nek pun ndok-ndok menika ra yo. Oh iya. Penjane sampe melu kok tidak jempol kalau kono. Lha kula niki nggih manut mawon kok. Ngeten iki kan ngrungokne nggih ngrungokne. Lah nggih. Umpama kula Sing ngesui panjenengan to sutradarane sak upamane. Nggih. Sak leker gendongan iki ra jenengan to. Iya, iya. Anu. Keep silent Mbak, ojo ganggu Mbak. Aku memang ganggu Mbak. Meneng keep silent. Kono lek kleru kok nyalake kancane. Terus. Kaya iwak tombro kepancen. Terus. Sinden senior kok anggar nyuara dhuwur kanggo kain. Nyun sewu le Pak Eko. Pripun? Janipun kula saking Jawa Tengah tumuju Jawa Timur ki ya kula nuwun. Wis assalamualaikum Mbak, santai mawon Mbak. Nek sing sinden kali niku kula pitados. Jenengan nyun sewu arep mateni rezeki kok carane. Lah ngapa lho? Sinden meneng kabeh kok. Bar ki sak mas suaraku ambek aja nyantet aku gawe aku nyun sewu. Aku wis kula nuwun assalamualaikum lho. Derek golek panganten iki lho. Jatahe Kok bar ki sak suara kula yo gandang gantas kok. Saiki lho suarane rembuk nyun sewu Mbak ampun ngoten niku. Larise jenengan ra bakal kurangi rezekiku. Larisku ra bakal kurangi rezekine jenengan. Gusti Allah ki ngedom rezeki ra bakal kleru. Rasa dadak nyantet-nyantet dikonke suaraku dadi bosok niki. Men aku ra panjenengan Tulungagung. Wah, Mula le, mula kok ora aku dadi kok ngene. Ora ngene. kesini. Ya, mula ya, kowe mau kok bon wetengmu isine bangsane silet. Silet lading kater, ngono ku mula kok ndokmu gur separo. Ndokmu loro setara. Oh, arep digene telu ndak sujud. Sik jalan-jalan ya. Iya. Aja ganggu ya, Nok. Mau sing kleru ki kalau menjinge kok nyake kan. Enggak usah, santai aja, jangan drop sama suara aku. Oh alah. Bandara terus kak. Nanti men. Arit. Kowe ae nok gake nok. Dadi iki nek tak tinggal ning IKN iki kowe engko wis mumpuni. Kenapa dadi bekantan? Bekantan ki lutung iki, Bri. Bendera terus kayu ya selendang kuning kang saking mungkin
Dari mengadol rupa tok ya. Iya. Suara Sukimen apa siapa? Ya wedok Mbak Rini. Iya. Nek wedok resepnya piye le? Ya dikempit no. Kempet. Nek ora tok suwe-suwe kok gak bledos. Oh iya. Suara kurang permana. Bukan lanang. Ling wasesa. Ngongro. Buka. Oh. Buka. Oh. Nek ku sing ngrasake nganti tetep lho. Tanggung jawab lho, kena ada pinggir. Gak isa ngono le. Lah iya. Hangung romarang bendera. Ya suara lanang rasa sok cantik. Lho, bapak ini anak sing cilik ki anu ya malah kaya banci, nek sing dhuwur ki malah kaya wong wedok nyayeni. Kok wedok jenggote ting cringi. Siletmu ketul lho. Rumahsaku mampu ya tak kerok bar ngasah. Oh alah. Piye? Anu suara lanang. Bekagak. Gagah. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kok dadak jegok kan. Swara kurang pramono ning wasis Wedok. ngung Lanang. Wedok. Hangung romarang Lanang. bendoro Diah Wedok. Sule Lanang wedok. Peteng no. Oh iya. Pun meteng. Lah nek vasektomi ora ana meteng. Oh ya sih terus. Pijar ngincangake alis. Mbak Esi di nomor 3 iki vasektomi niku napa to Mbak Mimin? Iki apa ketahuan? Vasektomi niku KB ning kanggone wong lanang. Oh. Biasanya Berarti kanggone kowe. ya yang dua. Biasanya kan ngeten to. Bojoku nek KBP lali terus dadi ngono. Bojoku nek suntik terus awake lemu. Jadi jangan menyalahkan kaum wanita. Piyai kakung ya kudu berperan aktif KB vasektomi. Vasektomi kan bukan dikebiri loh, tadi tetap roso, tetap bisa menjalankan tugasnya sebagai seorang pria. Ya. Jadi bojoku baru KB saiki awake entek kurung gak ngake ngono sing awake lemu bedalan sak piturute. Jadi jangan selalu menyalahkan perempuan. Laki-laki yo introspeksi. Oh iya. Lho, soalnya wong dadi KB yo rentan kayak plus spiral kula nek mlebu tekan kene lho. Jadi yo Pak ya. Lebu teko cangkem iki ya ngetut. Kita itu spiral. Terus no sesi jaman.
Niki enten pamundhut jeng. Saka Pak No Sate, kami sekeluarga mengucapkan selamat tahun baru Hijriah. Semoga disampaikan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Buat Pak Kades beserta perangkat semoga selalu sehat. Saka Pak No ngersaki gubuk asmara, nggih. Mbak Puri. Niki wau dari panitia wonten sing ngersaki anu jeng. Podang kuning sing ditembangke kalian Mbah Tambir. Perwakilan dari panitia. Mbah Tambir. Jatuh nikah ya? Izin. Monggo Ayo. Lagu. Sugeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Tambir. Ngapunten iki kanca-kanca panggah jago ku kudu kowe lho. Padahal wong jago ora tau didu kok kabruke dos pundi nggih. Duka. Dijajali dhisik Lah nggih to. dimakane no. Lah nggih. Niki lho enten priyayi putri sing ngayu. Tapi dari kalian kok digorke niku pripun kok Pak Tambir? Sing wedok sing pundi niki wae. Wedok kabeh. Madhep pemrono to, Nek Pak. SMP pakai tese keraket, Mbah. Lah padha ngene kok. Madhep rikol, madhep. Lah karo buri iki padha. Lah nggih to. Lah nggih pripun? Ngarep-ngarep mburi niku nek wis lampune dipateni padha. Padha. Kok mosok padha rasane ku yo piye. Kesemen wong tuwa diapusi ra apa-apa. Niku wau Pripun? budal keng dalem jam pinten? Kula jam gangsal. Enji. Ngoten. Kaya bae. Pun Pak Eko niki pripun niki? Foto jangan kuning dari bawah badhe. Oh, diomongne bab napa? Niku wau panjenengan pun mundhut pirsa saking dalem jam pinten. Oh, nggih, jam pinten. Mbak Mimin yo di Nitih napa niku, Pak? Anu, brangkang. Pinter sahabat niku. Anu, niki lagunipun panjenengan Podang Kuning. Nggih. Lho, pas pripun? oleh nek dijajari ak dhewe. Lah yang ngerpo kuning permanukan kok awake dhewe ya. nggih. Niku wau derek dibawani lho karepe Nggih, bangunan. Bapak. Lah. Nggih. Bebas. Gentenan lho, Mbak ya. Nggih. Mbak napa Mas? Mbak. Aja kerang-kerang. Kuning limbukan ngantos jam. Tensinya kok langsung makbel ya. kerang-kerang. Anu tapi jejer Mbak Mimin. Oh, Mbak Mimin. Alah, serasi banget. Pantes apa ta, Lur? Mantap. Wah, ini. Channel kasepuh niki. Dewe sewu, Mbak, nyawan suwun sampean jenengan nyuwun lintingane sepinten, Mbak? Oh, lintingane. Lintingan. Nadian. Nadian. Iya, lho sampean tebak nih. Hai. Lho, tandanya linting. Guyon. Pak Tambir iki ya. Nadian ujung demong peksi. Wah, iya lho. Kela kale. Becik sampe. Iki suarane wong sawan mriko lho, Pak Eko. Lho, jenengan jajar sinden kaya kula rak bati to iso didemok-demok. Ero sinden sing mburi kan mboten kenging. Nek kali kula jenengan napak-napake punglo. Mbak kula
nggih diobrak-abrik. Lah aku awang-awang nek sing kuwi. Awang-awangnya. Gawe taline pronto. Panjenengan pirsani to Kang Mas. Nggih. Kula cakep panjenengan dedekan nih Kang Mas. Piye ta Win? Anget to Pak Eko? Anget. Lah cek enom iki susune iki. Pak kok. Piye kali? Mbok, ya no, ya bener kok iki mantan begenggek iki mbok ora ngono kok. Mungkin enggak ada bulan tadi sudah. Aku arep Pak Kurang madolke nek babakan ngomong ki yo ora gaki-gaki kok. Nek dibayar? Bayar ya gelem ta nek dibayar. Mosok dosa digeningi wong sak desa ora bayar. Tak ratanane bedak meri. Ah, mungkin no. Ya sing ngene ya. Wis. Lah kok ora apa-apa memeti iki piye to? Lho, kira mudhek sunahe Rasul kok. Nek wong lanang pasif wong wedok sunahe menawarkan diri. Kersake mboten, Mas. Lah kuwi nek sing asli. Aku urung jamu lho, Dik. Mungkin kula sing aktif, Pak. Halo manis turmrak hati. Wonten padharan kula menika kuwi wiji panjenengan lho, Kang Mas. Menika kula mau Ya cara terputus. lagi maju mriki. Ya ampun, ayah karo bapak mesra banget. Ayah yo karo budak. Ayah Karo bapak. Ayah karo budak, bapak karo ibu. Umi karo abi kok ayah karo bapak. Budayamu literatur budayamu kosakatamu ning ndi? Lah kuwi bapak karo ayah kok. Wes wenggon kula lono. Kalian kula petekin nggih kersanipun sayangipun Ica. Untuk buri kene tadi. Ica pun Kang. Oh, mboten apa-apa padha plantangane. Wah. Penting ra konslet. Men petuk men. Goleki si bodang kuning. Ibu bunga ngatiku nyanding bisa gawe tombo Langgangipun sekalian nggih Pak Tambin. Iya tapi nggih Sareng-sareng. sareng-sareng Napa direncani kalian Maranggono kersanipun marat? boten jeneng mawon. Oh, kula kemawon. Nggih. Nek kalian pulang 20 mawon. Kira-kira melek. Lah duweke 17,5 Mbak. Boten napa-napa mengke sing 3.000 mangke parkir mawon. Oh. Lho, pandhe bersyukur. Wedok pandhe bersyukur kok. Nek ora pandhe bersyukur mbok dikai 5 juta sedina ya entek. Entek. Wedok iso dadi daringan. Mula sing syukur nikmat aja kufur nikmat. Tidak Gusti Allah duka. Monggo Pak. Bukan colok nggih. Nggih. Endi sing sampean gandrung sing endi? Nek sing ayu niki nek segemati kula. Sing wedok asli kan sing niki. Niki wedok ngetekke sertifikat. Lah kok kira aku rayap to. Esok awan neng omah wis ora krasa. Keluyuran golek mubeng-mubeng teranggon goleki ora krasa esok awan nanti.
ora iso Sampai suaranya kok apik. Alah apik ini kok ada tontonan. Loh, tontonan iki. Kamu terguyon wae kok nggih. Berarti sampean ya tukang nembang no? Mboten. Lah kok iso nembang? Diwarai ini kok balura. Oh, tuh. Ora mungkin Mbak Ari iki praine nakmu mosok iso nembang. Mboten. Ayo. Nun ngapunten niki mboten kok ateges kula niki pamer nggih. Mboten ngapunten. Kula niki lelek nggih dalang. Oh, tapi dalang jedor. Ngapunten, nek tiap malam Jumat mboten bali lari. Lek jejuran niku kok ngelik-ngelik apa niku pripun, Pak? Sampeyan iso to? Itu lek artine itu kok wong tulisane. Umpamane jejuran ngangge nada sing untuk dhuwur niku. Dhuwur-dhuwur ceplok loro wae kok. Terus dia mawon. Praktekke ngoten lho, Pak. Praktek ning titik ya, Jal ya. Iki jeng miwin karo jeng apa? Kensanipun ngertos. Ah, bener. Padunan mungkin dene ngono lho. Oh ngoten. Ayo jejuran piye? Yola elo yola elo ilaha elo la yola elo yola elo ilaha elo la. Ngoten di nada tinggi. Wah, jejuran. Ya ngapunten. Namine napa, Pak? Cidur selawatan. Oh, Cik, dek dhewe selawatan. Laras Madiun. Nggih, tiap malam Jumat ini intinya kan nguri-nguri budaya Jawi. Entek kok. Nggih. Terima kasih Pak Tabir. Nggih. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih. Nggih, matur nuwun. Sukses nggih Pak Eko. Terima kasih. Ngapunten sangat, Mbak. Nggih. Sembah nuwun Pak Nggih. Tambir. Sembah nuwun, Pak. Nggih. Sayang sekali oleh Pak Tambir. Sayang mboten. Sayang Ngono kok iya. Lah. Alah Pak Dur. Kulite kok yo kene ra apa-apa. Aku sing ngesake Mas jenengan. Sing jenengan yo ngersake. Ra apa-apa Mas, kulit kok yo ora manungsa mati yo bosok kok. Ya ngagak gerang-gerang. Jare ngono kok ngerti agama mati yo bosok. Lah niat kula kan persahabatan, perkara Berkali karo Allah Subhanahu wa niat taala. kula niku sedekah dono driyah. Lah nek mriku nyaman kan sing salah senes kula. Oh iya. Dono ki dono arta, sedekah dono arta. Ngono kuwi lho tenaga, kok dono kok raga iki kok enek. Jadi ya masuk akal lah. Anjir. So ya bosok lek mati yo. Lah nggih kok manemen kok dadi wong ora cetil-cetil. Oh. Aku lho anakku tuh bapakne rolase santai ae. Lah apa?